Assalamualaikum guys. Makan malam ya guys. Nah, assalamualaikum ditugel ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat malam. Ini dek ngene. Kemedok nih. Nah, orang nanti pangan kok ngenteni enggak ya bener loh. Halo guys, Dek Sa. Piye nduk nek halo guys, nduk dadah, nek halo guys. Dadah kayak ngerti kamera. Dadah piye? Halo guys. Iya. Halo guys, ngono Dek Sa ki umurnya 1,5 tahun guys, tapi omongane iki wis etes. Dek sampah Dek. Jan etes. Jan etes tenan pokoknya guys. Jan etes iki putune Pak Jokowi lho. Jan etes tenan pokoknya. Tapi tenan nek saumurane sawi kadang do tuwek kono omongane urung cepet guys. Nek sagi iki omongane iki wis saos nggih. Alhamdulillah nggih. Sore-sore dese sekeluarga iki dapat rezeki guys dari Mas Lalimantan. Awan mau ditumbasno apa Dek pangsit teras. Ditumbasno pangsit iki dua apa Dek porsi. Lah kok iki sore harine ditumbasno mie ayam 3 mangkok. Wah, alhamdulillah berkah barokah ya le rezekine nggih. Muga-muga kalian bertiga Mbah Pomo guys. Kalian sekeluarga semoga rezekine lancar, diparingi sehat selalu, diparingi panjang umur, nggih. Ganggu aku wae. Ayo Dek Sa kene mama kene tak dulang. Dek Sa kene duduk ya. Sa Eli apa cantik? Dek tak dulang ki apa ki Cis? Kene mam duduk sing apik mam. Mboten pedes, mboten. Mboten, dijajal dulu. Dijajal dulu. Mboten pedes nek niku ki. Kayak ketokan. Mau ya duduk sing apik. Sing apik. Nggih duduk apik. Kok nek diseneni pemerintah pusat nggih nek gak duduk sing apik. Nggih. Kok nek diseneni. Bu. Mah nek muka medun kuwi mah kuwi. Kok nek kecantol janggut piye? Sik aku ketok iki engko ki. Gak telas ki mumpung urung tak sendoki. Tak begini juga. Ono temenan bae kakak. Tahu sapa? Ini sa bae kakak. Lah ketoke sambu. Wis buah tenanan iki. Oh guys, Tak begini. mie ayam. Mie ayam guys, wis matur suwun. Matur suwun tenan ya guys. Nek nyang Puyung ki walah pokoke jenenge jajan kok gak duwe prei nek numbasno. Nah, cocok din Mbak iki. Pokoke apa Dek? Cocok. Wah, itu. Alah. Ning kene rone-rone wong mam dikeki HP ya guys. Dek Sa diomongi ora mulih-mulih kok kene. Lah mbokne ndi dese ning apa konter mangki yo melok. Nang iki tak tumakno ngarep. Mbah Kungki iwak ayu ra kene. Senenge duduk karo ini. Sak porsi kok sakmene mbane ya guys. Disini panggah tak telas iki. Njuluk mini nah bareng Mas, Mbak Ukang. Bismillahirrahmanirrahim. Tak kami Mbak Punggung. Tak tak tahu, kita lupa.
Cocok karo hawane, guys. Hawane adem. Tisune tak ninduni, Mas. Kene gak dikei tisu, Nduk. Mang ceritane bar borongno tenaga nih, guys. Ya bar diborongno mie bakso. Wis bar mulai kok Tegalan iki dijak mampir ning warung Bapangan, warung mie ayam. Eling kene urung kebagian opo piye ra. Jere niki kok dhisik gak tak tumbasno, Mas. Paling ki ngono, guys. Lah ngono numbasno iki ya sak keluarga. Dek awan Jumat berkah mah yo di ngengehi 2 porsi. Kuwi apa pangsit. Jan, lho wong kaya ngono tek nganu ya, Mas. Cara ngono ki piye yo? Cara ki kaya kok dulur-dulure iki kok gak do nganu ngono lho. Jane wong iki yo loman, yo gak isonan ngono lho, guys. Kok dulur-dulure iki kok gak do iso nunggoni ngono maksudnya. Alhamdulillah. Gak jane wong iki yo ora mentalan, guys. Mas, guys. Jelas yo. Aku ki bar diparingi pangsit mang. Awan ki aku terus rono, guys. Njaluk tulung karo Mas Ajis. HP ku tek ngene, Mas. HP ku tek error ngene piye, Mas? Aku ngono, guys. Terus lanjut dhisik nyapokno, isah-isahno. Lah kok terus apa jagungan, biasanya ke sore nih setiap sore jagungan gitu, guys. Do ngomong-ngomongan, sampean ku tau tumbas mini Mbak Ida, Ding. Ngurungi Mas aku. Yo kok tak tumbasno, Ding. Ya Allah, gak usah. Kok mesti ditumbasno ae. Awan mang wis ditumbasno pangsit kok. Gak apa-apa, Ding, kok tak tumbasno enak dene ayame. Ora wis ngene Mbak Ida, guys. Tapi yo enak tenan, guys. Mie ayam enak. Iki dhisik iki mame iki lagaran ngene iki tanpa sambel, tanpa saus. Dhisik gak patek seneng, guys, nek diweki saus, diweki sambel gak seneng, malah seneng lagaran ngene iki. Dipangan ngene iki wis enak. Wong nek wis goreng sego dhewe lho. Wong sego akeh. Ya. Aku tulung Pak nang lapung ini ya. Acak-acak. Plastik. Tisune kene-kene ndi ya tisune? Mari nek dicawisi tisu ki yo dodol-dodol sah lho, guys. Gua iki ngono. Tangane iki jan ritik tangane. Alhamdulillah, amin ya Allah. Barak berkah barokah. Sing diparingi ya barokah, apa meneh sing maringi ya, guys. Malah ganjarane luwih akeh. Amin, amin ya rabbal alamin. Muga lancar terus yo le rezekimu. Nek rezekimu lancar, dhisik yo melok merasakan hasilnya, melok ngrasakno panganane, jajane wis sembarang kalir apa ae. Nek rono digotongi cek dijajakno, ya Allah, pokoke tenan subhanallah, masyaallah tenan pokoke. Masyaallah tabarakallah. Iki wakme gawe pangan iki.
Kenapa? Hmm? Daging malah rambut pangan. Mbok senengi balung. Jan enak tenan mie Mbak Ida. Aku yang nggak iki sekali iki aku ngerasa mie nggih. Semari dhisik iki panganan ki nek cara koyo pangsit, koyo tahu apa din jenenge walik. Kok tahu walik apa ngono kuwi gelem, guys. Tapi nek semuni koyo seblak, koyo apa ngono kuwi nek dikeki apa koyo sing pentol-pentol sing apa bentuke terus lucu apa sosis ngono iki dhisik wis gak suka. Yo gelem sih seblak, tapi nek apa kuwi pilihane dhisik dhewe. Kaya to jamur enoki, sawi, telur, jamur kuping ngono-ngono ki gelem. Tapi liyane kuwi nek cara nek aneh-aneh dhisik ya wis gak sido mang. Gak sido mang, guys. Yo apa dinek tangan disuki. Kok tangan iki. Gak apik. Wes ngono ae yo guys, kontene engko dilanjut neh ya. Pokoke bolak-balik matur suwun. Kagem anak lanang berdua, bertiga lah sekeluarga karo Mbah Pomo nggih. Pokoke banyak-banyak berterima kasih, semoga rezekine ngalir terus seperti air zam-zam dan semua family online tanpa terkecuali nggih. Rezekine muga-muga ya lancar terus. Paringi sehat selalu, panjang umur. Nah, guys, mau kontene dilanjut neh nggih. Oke. Oke guys, iki videone dilanjut pagi hari ya guys. Iki dhisik mau masak sambal terong karo goreng tempe guys. Iki sakjane iki ora gosong ya. Cuma iki wajane bar tak nggo nyambel tomat, dadine warnane iki koyo kayak ngene iki lho piye cek. Tapi yo enak guys, yo ora gosong. Wajane bar tak nggo nyambel tomat iki warnane abang kemerah-merahan ngono kae dadi koyo gosong. Iki terongnya tak goreng iki guys. Terus digilet di sambel ngono wis Pak wis bios ngene mangan. Sambel. Iki ceritane gawe menu simple ya guys. Maksudnya terima nyambel karo goreng terong. Soalnya iki biasa iki ada undangan di sekolahnya Dinda. Pengambilan rapot guys. Engko jam 8 iki harus siap. Jam 8 itu dine wis persiapan wis dadi kabeh. Makanya aku masak iki sing simple. Praktis nyambut terong goreng tempe. Ya, separatus oh. Pak suwe ya ini wis bar mandi ya. Kok ngalah-ngalahi pegawai kantoran ya. Ya ini wis mandi. Padahal ya terima apa ning warung nih kok. Ya ini wis melintis. Kayak pegawai negeri ya ta. Ya ini wis mandi. Rodok cek dulu. Terus nek sarapan lalape timun guys.
aja sih mah. Terus jos, goreng jos, awakannya timun. Tapi sayangnya gak tuku kerupuk jadi sing lali. Lah pikirku ya wis goreng tempe. Mana ya guys, mau dilanjut nih kita untuknya guys, ngambil dilanjut nih sih guys. Wayai sarapan sambil terong. Monggo guys sarapan. Salap sampai sambel ngebarno sego guys. Ikannya hangat-hangat. Terus sana kembangnya adem. Oke guys, iki dhisik persiapan arep ning sekolahan guys. Iki wis jam 8 lewat 10 menit. Iki dhisik iki telepon kancane kok gak kenek. Kok terpaksa kok kene kok. Biasane iki sinteni dure nanda kuwi. Mbak Ten terus apa iki Mbak Sawi terus Mbak Mujiasih biasanya iki ten-tenan iki ning kono. Biasanya dhisik yo dinteni yo guys. Lagi kok kan jam undangan iki jam 9 guys, tapi iki jam 8 lewat 10 iki dhisik wis persiapan soalnya perjalanannya yo rada lumayan guys. Rada lumayan aduh. Nggih, persiapan. Aku tumbasno permen dhisik, Nduk. Oke. Sampai tumbasno permen dhisik. Hah? Ya yo ku tak enteni kono ngene. Dinda kan gak ikut, guys. Dinda iki mulai sekarang wis mulai libur. Jadine dhisik sing terjun ning sekolahan. Jane kan tak kon paksu toh guys, ganti ngono wong. Sakjane kan tapi peh sak kelas iki paling wong lanange cuma 2 atau 3 saja. Mungkin dhisik anu paksune iki wis alah wis ora koyo nek wong wedok ngene guys. Kayak yo piye? Ya terpaksa dhisik mewakili paksu. Pokoke lanang wedok iki padha ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys, mangkat dulu. Tak nang Mbak Sawi dulu. Daripada Ibu Keri. Daripada Keri karo koncone. Undangane iki kok. Gak usah. Alhamdulillah guys, iki dhisik tekane serodok gasik. Sek sepi. Masih berapa orang yang datang?
F nggih, tunggale kula nek F. 7 F nggih. Nggih. Sak sepi engko ning tempat duduke kesuwen. Wong nek jane sak kelasin Anda kan sing wong ndonku kan anu kuwi Alvin nyari aku. Ora tau kontak karo wong ngene. Lah piye pake sing rene? Aku juga tau pedok iki anu kuwi. Oh gak wi, kene kumpulan sampai tekan kono kae lho, aku juga pedok iki. Juga pedok blas. Ya ora pedok ndek cara kok paling bojone, sing lanang paling. Lho, lah nek sapa? Yo ndek dhewe iki mbok ngomonane. Lah yo. Iki do untuk bater iki lah aku. Kok ndek bater apa? Ah, lah ning jero batere akeh engko. Iki kancane Dek Dinda. Sing Mbak sinten? Zaina. Oh, Ina. Ya Allah lho. Nganu nduk melok apa niku kuwi? Asis. Oh iya, nderek OSIS. Kancane Dinda. Dalem kelas 7F. Nggih. Pak, monggo. Oh, sing sawirono kae kelas piro, Dik? Iku 7B. 7B. Nggih. Niki 7F. Komah bareng ya tekan kene ya. Berpencar. Iki Dek sing sebelah kene ya. Oh. Nggih, nggih. Pun matur suwun. Diterno kakak OSIS, guys. Gasi ya yuk nang mlebu orang enak wong blas sih. Ya Allah. Tekan kene gasi, guys. Kan undangannya jam 9. Iki jane ya wis meh jam 9 nih kurang seprapat iki. Tapi kok isek. Lah yo, lah kene lho aku ndek ben keri trauma aku. Tekan kene wis dimulai acarane ndang aku gek teko. Asline nek kae yo gak keri, mari kowe yo Yo golek paketan barang kae aku metu. Sepi, guys. Selama 3 minggu di rumah, Bapak Ibu memantau, membimbing peraturan pun dari pagi, ya, mungkin dari pagi ibadahnya sholat, kemudian kalau siang bisa main-main, ya, kemudian kalau malam diusahakan tetap belajar walaupun sebentar. Kemudian untuk tidurnya, ya, Bapak Ibu diusahakan anak-anak jam 9 itu sudah di rumah, maksudnya tidak di luar rumah, mungkin main-main begadang, ya, diusahakan jam 9, paling mentok jam 10. Jadi selama liburan panjenengan full ya membimbing, intinya pengawasan full orang tua di rumah, ya. Kalau sekolah itu masuk itu pagi sampai siang. Jadi selama liburan pantauan anak-anak semuanya full di orang tua. Kemudian untuk rapot ini tadi saya ranking, ya, ini dari ranking 1 sampai 10. Ya, ini hanya untuk motivasi saja bagi yang nilainya baik, semoga dipertahankan. Bagi yang intinya belum bisa atau masih perlu bimbingan, Bapak Ibu bisa membimbing supaya kedepannya meningkat prestasinya.
kemudian ranking 3 Anissa, kemudian ranking 2 Devina, dan ranking 1 diraih oleh Siva. Dia menang 6 loh. Lawan guys sebagai semangat ya bagi yang Guys, alhamdulillah guys, iki motore di nganu kakak kelas. Kakak OSIS. Pun Dek, makasih wes kayak kono ya. 8F. Ganti ya Mbak, aku 7F tapi. Keluar dari kelas ya. Ameh pulang nih DC iki. Namun kok motornya keluarga, kita emang rekan kan. Mana tadi diri? Saya kerjaan. Kan ngedel rapat kanan. Iya naik stage. Alhamdulillah guys, iki desih wis tekan omah. Rapote Dinda, Maisha, Adinda, Nur Aini. Nilainya guys, iki mang dapat peringkat 6. Sing ndek mbene 4 lho, saiki malah glorot dadi 6. Ya wis alhamdulillah ya guys. Boh piro-piro ya tetep disyukuri. Yang penting munggah. Yang penting munggah Dinda ya Allah. Demen peringkat 4 saiki malah ngelorot dadi peringkat 6 guys. Pijine pun merosot. Dek ben 90 iki 2, saiki cuma 1. Merosot nilainya. Piye Dek? Kedepannya tambah lebih bagus lho semen yo, sinau sing rajin. Lho 90 e terus 1 tok. Sing ndek mbene 90 e 2 lho Dek. Iki sing dapat ranking 4 sing ndek mben guys. Lah kok saiki malah tambah 6. Ibu nggih njumblak ning kono kaget. Waduh, lah kok dadi glorot ki piye nilaine? Sing Arfi maune juara 2 ya dadi juara 4. Pokoknya ngono guys. Do glorot iki. Nah, wah wis ngono lah disyukuri ya guys. Tarai jenenge ya wis. Akiyune bocah ki wis memang ya berbeda-beda. Sing penting rajin belajar. Mbah nilai kuwi mau piye-piye tapi kan bocah wis tetep berusaha. Takon apa kedepannya lebih bagus lagi, engko diperbaiki lho Dek. Pokoknya tambah semangat belajare, tambah rajin. Wis ngene tak tutup ya. Kokono Dinda. Sing semangat lho nggih. Semangat belajar. Wis mulai yuk guys kontennya nggih. Nanti dilanjut lagi buat semua family online dimanapun panjenengan berada, yang ada di luar negeri maupun yang ada di Indonesia. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu diparingi sehat, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane lho guys. Pokoknya bolak-balik matur suwun sangat sing sampun support, sampun dukung, sampun like, komen dan subscribe. Ayo guys, bolak-balik desih mengatakan matur suwun, bilang terima kasih karena kontennya wis ditonton, wis di apa itu support nggih, didukung. Tanpa panjenengan semuanya desih gak bisa apa-apa ya guys. Pokoknya nggih piye ya, doa baik kembali baik. Donga dinonga ya guys. Donga dinonga semoga family online semuanya dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane, sehat-sehat selalu, panjang umur nggih guys. Wassalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Dadah.